Penyanyipun para tamu polenggah kagem mewah putri nuli kawitan dumadi tata cara kamisan badhe lenggahaken temanten putri saking sasana piningit ya sasana Mayangarup. Katur penyanyipun Ibu Ratna Dewi sarta penyanyipun Ibu Suti ingkang kasuwun inggih sing pratitis badhe miyosipun temanten putri saking sasana Busana. Temanten putri kakanthi dening Rama Ibu. Kanthi mekaten kasembatan sedaya katur menjanipun Ibu Ratna Dewi sarta menjanipun Ibu Suti sarta kabiyantu juru pangrengga Busana semoga anggenipun kepareng badhe ngajarani miyosipun temanten putri kalenggahkan wonten madyaning sasana Krobongan kadang campur sari ketawang puspa warna kepareng ngaturaken semoga. Repsi dem permanem katon kawimbuh wibawa ing sembu. Katon kawimbuh wibawa ing sembu. Bebasaning madyaning pahargyan katon jenjem jinem permanem. Sadaya katingalten tembatan mubah datan musik. Mung jegrek ayah tugu sinukarto karno kaperbawan wibawaning temanten putri miyo saking sasana Busana ya sasana pinggir samono wis katon kasembatan pinarbu kokorining sasana Busana katon ngalelo wantah wonten madyaning sasana Busana nggih siap ngaja temanten putri pun Dyahayu Rara Sri Rahayu. Dyahayu Rara Sri Rahayu ingkang sampun sampat Busana gagrak Kraton Surakarta hadiningrat. Wus kabusanan jangkep sigra londo lan kakanthi kinacaran dening pangembangipun temanten nenggih Ibu Ratna Dewi sarta menjaripun Ibu Suti. Lon-lonan miyo saking sasana Busana. Nalika samono wis kasembadan lumaksana katon hanggung ing uyun-uyun dahat sinubya subya. Kanthi kebaking rasa tresna lan asih temanten putri kakanthi dening Rama dalasan ibu. Sinatan raos bombong kawur lan bingah ing hari pinilih Surya Piniji. Bapak Suryaman sekalian nampi kamiranipun Gusti. Nenggih nugroho badhe palakran punika putripun Dyahayu Rara Sri Rahayu. Ingkang kalampahanipun sedaya kepareng badhe jinatu krami dhaup kaliyan pun Bagus Danet Andika Priyanto. Kasembadaning sedaya jumring karsa winantu ing bagya mulya sinantunan sesantyaji Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Kebak ing rasa tresna lan asih ing sinandhang Rama Ibu tumanduk dhateng kang putri.
kasembatan ing sedhem mahargya temantreng kalih sinudan dening para pinisepuh sesepuh kasepuhan malimbahipun Sagung para tamu kakung dalasan putri ing sampun andher wonten madyaning pahargyan. Kata yang para dwija yang mintuna sanadyan lenggah sarwi sesedukan parandene kuncup ingkang ngasta kunjuk maring Gusti Kang Maha Agung mamrih rahayu niskala dhawuh ping tranten kekalih kata yang para rawuh ingkang sami andher wonten madyaning pahargyan Hening ing cipta muhung meminta sing Gusti Sang Murbeng dumadi sinartan berenging tembang cuci pangrucine wardaya ing pangajab kasembadan sedya lumadinipun pahargyan badhe ateking keluarga enggal temanten kalih tansah antuk barokahing Gusti Sang Murbeng dumadi ing satemah manggih keluarga ingkang hayem tentrem kukuh bakuh tan bangkit kasembya ing prahara temah bagya mulya sakinah mawaddah miwah warohmah prateng madyaning pahargyan kagyet kagoro bekasan nenggih Sagung lenggah dupi ngawningani siap mojo temanten putri kakanti dinding romo ibu samono dupi caket kaneng sasana palenggahanipun temanten ingkang palengganipun katon tinata runtut sarwa patut dasar katingale diturto inggih beni sado inggih karana pambudidayanipun para pametri budaya Jawi linambaran manunggaling cipta rasa budi miyang karyanipun ingkang satemah anuhaken dhateng endahing wewangunan sarta asrining sawanget dupi prapten sasana palenggan sigra kinarta lenggah nenggih Sang Ratu Sadayu lenggah anggana raras amyak sepining swasana sinungkuyung donga pamujinipun para tamu sarta berkahipun Gusti iki sampun kepareng kapatedhaken. Sagung tamu kakung mewah putri wilujeng sapenginggil lenggahipun ponang temanten putri dene salajengipun nggih hatur wringa Desa mawa cara negara mawa tata. Sadèrèngipun kepareng badhe mboyong kembar mayang sakembaran. Langkung biyen nggih kepareng badhe katur beksan. Menika saking keluarga ageng temanten kakung. Aje, badhe katur beksan iyan lilir menika saking aye rombongan pangopyong temanten kakung menika badhe beksa dumateng kadang campur sari menika keparenga suka ngiringi versi seragen mas menika nyuwun lelagon aye tembang kangen mekaten garap seragen monggo ing kepareng badhe beksa iyan lilir semangga aye wekdal kula aturaken Baca. Sing tak tresnani tekoning
Wong sing nang atres kami
jroning uripku yen ora ono asiramu. Kundat wangune wis entuk jatining pemarem. Aje para tamu penenggah gelak wanci sarta gemeni bedal nglajengaken lajeng tata cara kepareng badhe mboyong tematen kakung saking sasana Palerman. Kanthi pikanten katur janipun Bapak Kadus Wagya sarta janipun Bapak Kadus Suratno para pangarsani nggih kepareng badhe mboyong tematen kakung saking sasana Palerman kadherekaken sederek aris Mursiti sekalian ingin pareng ngasto kembar mayang sakembaran kadang campur sari sikoy dengan ingin ngeling ladrang sore do pelok nanem semoga. Kaputaru diwantaru sakembar sambun kasebatan kabuyung kinar yuhakom yungi rawit pun temanten kagung saking sasono pamuduan kris kekan di manjing waten duarane wismo parik dian latreng wilujeng kumiring. Thank you.
sampating buson mergi sapa jamaten kengku angin bo busane Narendra ing ayap dening para keluarga sato pakombyang ing tansah tetmuntat jenggaring sang kapa dede glis kakendi manjing dwarane wis apa pahargyan temangi keparenga samapta jumending wonten ing sasana panyura swanten nggih panjenenganipun iki minangka ing pakurmatan Bapak Maryanto kabeh panjenenganipun Bapak Karno sarta panjenenganipun Bapak Sutono wonten ing pareng medharaken pandika pasrah mengki saking tetuwangganing pangombyong temanten kaku nggih iki minangka ing pakurmatan Bapak Sutarno nuli tata cara pasrah sarta panampi kanthi mekaten mbok bilih priyaga kekalih ingkang kepareng badhe nyanggul sibahan atur pangandika pasrah sarta panampi mbok bilih sampun kepareng samekta wekdal miwah sasana pakurmatan katur sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau nuwun dumateng panjenenganipun para sesepuh pinisepuh ingkang pantes pinundi saha kinabekten dumateng para tamu kagung mewah putri ingkang tansah winantu ing sagunging pakurmatan dene langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Maryanto ingkang minangka hangembani uwus sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Maman Suryaman sekalian garwa. Dene saderengipun kawula ngaturaken estuni sedya. Sumangga kita dherekaken ngaturaken puja dalem puji kunjuk. Syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah. Inggih awit wonten ing kalodhangan siang panika panjenengan dalah kula sami saged makempal manunggal wonten ing papan pahargyan ing mriki kanthi ginanjar wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa. Dene ingkang salajengipun kawula kepareng matur wonten ngarsa panjenengan inggih awit kula minangka duta saraya sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Suyanto sekalian garwa supados matur wonten ngarsa panjenengan. Dene ingkang atur kawula ingkang sepisan dinyuwun nyuwun agunging pangsami hawit panjenenganipun Bapak Suyanto sekalian garwa mboten saged hanindakaken masrahaken putra pengantin kagung ingkang sesilih bagus Daniel Andika Aprianto inggih kabekso kawula ingkang matur wonten ngarsa panjenengan. Dene atur ingkang angka sepisan panjenenganipun Bapak Suyanto ngaturaken salam welujeng katur dumateng panjenenganipun Bapak Maman Suryaman ing sak mangke panjenengan kaaturna. Dene ingkang angka kalih kula sampun kasembadaning karya hanganti penganten kakung
saking Pantai Paleman dumugi wonten ing sak ngajenging wiwaraning pahargyan inggi kanthi wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa. Dinenggal salajenging pun mbok bilih wonten ing sak ngajenging iki wonten ragat sarana uga rampe salaki rabi. Dene ing sak mangke saged andamel anambah katresnan dumateng panjenenganipun Bapa Maman Suryaman. Mugi ndadosaken raketipun anggenipun kekadangan. Pramila uga rampe salagi rabi punika kawula aturaken dumateng panjenengan. Mugi ing sak mangke katurno dumateng panjenenganipun Bapa Maman Suryaman. Dinenggang salajengipun reh dini temanten kangkung sampun kawula sowanaken. Pramila dumateng panjenengan mugiyo katampi kanthi renaning penggalih. Lan mbok bilih ingkang salajengipun ing sak mangki temanten kasuwun kasowanaken benjang dinten Sabtu Pon Surya Kaping 21 Masehi Warsa 2016 Wanci Tabuh